Loh, lah lagi yang mending gitu kan. Senangannya bos. Nah, Jopo samata wasiaka padha lunga sana sigra pada baris rentingan opo-opo sora pendekku dengarung pasar takbir suling sewa pretan arep irama utyo kabawat prawira Yo, pas, yo, la. Oh, oh, oh. Wasiaka padha sana sitra pada baris ketika opo serapan debuke benar pasar takbir selesa opretan para irama prawat prawira Yo ora kaya ketut ora kaya ketut cayu aku tak jengkar saka Talunggan cayu yo la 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 angkat maju dong ngarep yo gas lo yo la lo ya kilo as yo as yo ya kilo hebat telat yo lo bola iki sapa ora kenal karo manusa sih to ora macak ganteng ya ora macak ganteng kok ya gua macak rupamu kaya bendal ya asu iki lho ayo tayang lho gile lo yo itla lo yo la lo la yo lo la tayang le lo ya nek gur ngono kuwi ketut suwi lho ya ketut suwi lah kok kowe nek gur ngono ki lho oh ayo balani kok ngene
Yo. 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 Yo tayang lagi. Asli tayang lagi. Mas Tayang. Yo. Tayang urung. Urung lo yang jare urung ya. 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 Budi Cendol. Wah, pemain telu ki ora kena dipilih le. Telu ki ora kena dipilih le iki. Ilmune padha. Ilmune padha. Isine wong perkara tok. Telu ki wis ora kena dipilih. Ya. Lho, cendol alah tayang nah kuwi. Saya nemen kuwi, Pak. Lah. Lah, gila delon yak. Loh, delon yak. Loh. Yo. La yo. Yo. Ora apa-apa. Cendol ora apa-apa. Wah, eboke anyar. Wah, sajae kok gayane Sutris ya. Lho lek tenan lho, Yang. Kaya ngono ki lek domongne jare ora lho. Wah, lindamu nek dilindah. Nek dilindah. Darene dah. Ayo. Lo. As. Yo. Ya. Aku yang dingin ya. Lo. Ya. Lo. Sapa to, Bud? Sek. Kok sapa? Sing di. Wah. Sing kacamata kuwi, Bud. Lho kan mau tak lirak-lirik kuwi tenan. Sene bathuk itu, Bud. Lah mending tenan iki tenan iki. Cium jauh lho, Bu. Cium jauh. Lah yo ngono. Buta telu ki. Lah, buta telu ki ra kena dipilih tenan iki. Tenan iki. Wah, trio asu ya ki. Ya. As. Yo lah. As. Ye. Dal. Buka sidik jos. Ratuku sapa? Lah. Iya. Waduh. Iya kurang ajar kabeh iki kon. Sajae sing kena tak pilih gur ketothok iki. Lon ratumu teko ke. Hoi ratumu teko ke. Langsar. Ratu paling ganteng dhewe sak Banyuwangi ora tunggale ya iki lho. Lah, ratu sing kondang kalau kok tumone sak bantal-bantal. Dasar to ratu wadus. Ya iki lho. Lambene ngablak kaya longan. Ratuku ya iki jolotot le. Bos. Jolotot. Kowe iki ratu mlakune teko panasan ngono lho. Kowe contoh. Lho. Joret. Yen to nyawang kowe yektine aku wisin, yektine aku lingsep. Karena yen to nyawang polahmu. Kowe dadi merining atiku. Kowe payu lah kok aku ora payu. Ya, ora dadi apa dina tak bajutke, tak kepyake. Linda.
Joshua dah. Aku muni Joshua teko dhewe. Gobleke wit. As. Yo, ila. Jalatat gila le. Kaya pas iki metu bareng. Yo, lo, la, as, lo, yo, la, Jos, lo, yo, Geblek isi dah dadat. Orang ngadeg geblek itu. Ya, kita tadinya nyokel ya. Tadinya kabeh nyokel. Ora nek lidah lho, ya nek lidah lho. Loh, budalnya wit. Loh, ayo ya. Yo. Ayo, ya gila senior-seniore, Buta Banyuwangi ya gila. Yo, ya seniore Mekara, ya gila. Iya,
Jos. Ya. No. Os lagi tenan. Oh, pemain iki tenan. Yo, lo, os, oh, oh, ayo jotosan dina iki le. Lho, ya. Lho, kalau canda iki sing bocah lo kelakon model apa-apa kowe lho. Ya. Lah, lho. Lakon ibu nangi perang tanding ora kaya dina iki. Padha-padha sendine le. Ora kaya Jolodot karo Teyeng. Lho, sing duwe aji kondang kaloka ora kaya Teyeng. Ajine singgol modot ya iki. Ajine apa ya? Aji singgol modot. Dan sing sajae pengen jajal Linda ya aji iki. Lah, aja cilik ati dot Teyeng. Dudala kawula do ngringen dina iki. Ya, sajae juragane langsung maju. Yo, lo, yeta. Hello. Yo, yeta. Padha-padhaan iki lho. Waduh, iki ta sakjane. Sing jenenge Teyeng iki to. Wah, iki sing jenenge Teyeng. Teyeng Liona ya iki. Iki. Aduh bareng ya. Aku padamu loh Mas. So, wira tau cecok loh Mas.
Iki lho, Tayang Liona. Ngerti ora kowe? Oh iya iki. Iki lho. Tayang apa? Tayang Liona. Ya iki lho. Wah, lek Tayang ya tanggap iki. Oh. Goblok lek ora ngerti yang ya. Goblok cengoh yang. Oh. Loh. Tayang sapa? Loh. Lah kok jalanan ki ya pinter nanda. Wes. Ayo yang aja cilik ati yang. Kowe iki jagone Sumari lho yang kowe yang. Jagone Sumari mung kari kowe lho. Nang liyane tumpes tapes tanpa tilas semana. Lah. Oh. Lelek jago wedok aku ya duwe. Nah, ilah. Iki termasuk sumber sakjroning sumber perkara ya iki lho. Cendal iki lho. Wah. Dal. Jaladat dadekno perkara dal. Nah, lek perlu eret-ereten ndase. Wah, hati-hati lho, Dal. Yo. Iya, as. Dal, kowe iki aja biayan. Yo. As. Yo la yo. Iya, lo, as, yo, ayo, yo, laduh, mati aku, woi, ayo, jalan dadi lagi tatekke perkara. Lah kok enak men lho. Yo, itu. Kok ya tega lho. Yo. Lah kalau Dal pengen mencet lho Dal. Nah. Yo, las. Itu. Ayo, ketep lagi. Yo, ikhlas. Lo, Dal, Linda pengen mencet. Lah kalah, Linda. Ayo, dah, mencet dah. Ayo dah. Loh, sapa to ora kenal karo Tayang Liona ya iki lho. Ayo ngono lho lho. Jaladan le. Lah. Yo ayo ngamu otot. Oh, ayo, ayo, pas, ya. Maju anda, udah saya banter dah. Ayo dah, lah saya banter toh dah. Lah, bayangno Jaladat ki songkel, dadi muncul sing banter dulu. Ayo. Betul.
Ayo, pas. Ayo. Oh, Otot, ajar kok. Ayo. Podar kowe. Ayo, lah. Lo sedot lagi lo dot. Lah, lagi yang mending gitu lah. Senengane bos. Lah yo. Rosane. Yo. Lagi tane biyen koyo ngopo. Yo. Ayo kuwi lenggal. Nah, iki lho. Wes, lek jarine pos ora malai. Iya, Lid. Leda. Ayo ngono kuwi apa citane. Yo. Itu. Yo. Yo. Layo. Terima kasih. Linda pengen pecel lho, Bu. Ya, Lid. Kenapa? Das. Yo, itu. Aku mau kaya Ruival. Ayo. Ayo ini kaya sarosane jaladat iki lho. Lho. Yo. Ayo, ikhlas. Ayo. Ora dirasa, ora krese colot satu. As. Ayo, yo, ayah itu, lo, ayah itu tuh, canda itu kerja setan, lo, itu kerja setan, lo, aduh lo, aduh.
lucu. No, pas. Hey, hey. No, pas. No, aku bali, Pak. No. Sabatat. Ya. As.